Demit buwoh. Adan luhur lagi wae mungkur nalika suarane sound system gemuntang kegawa sumiler angin. Sajak ngelekake tangga teparo dalah undangan liyane yen dina kuwi Karman duwe gawe mantu. Sakwise acara temu temanten rampung, tamu-tamu lagi gembruduk teko. Sauntara sound system isih ngumandangake tembang-tembang campur sari. Karman lan sisiane dikenal grapyak, ora nate nuduhake rasa susah. Karman dadi guru ing SMP swasta, dene Surti bakulan sayur ing pasar. Kekarone Utun ngayahi pegaweane. Mula lumrah yen sore kuwi tamune teko lunga, tonggo teparo, konco guru, lan tonggo bakulan yang pasar dalah kanca-kancane temanten podo antri nyalami temanten. Nuli kembul bujono rasa ake sawetara mangsaan sing disediakake ing meja prasmanan. Wah, sakwise tunjangan sertifikasi cair langsung mantu. Guyone salah sijine kanca guru karo nyalami tangane Karman. Durung cair kok mas, rada macet, hehehehe. Wis liniar 24 jam to. Uwes, neng embuh taun iki kok kerep macet. Sabar, dijarake, rak malah nglumpuk akeh. Alah, rezeki orang mung neng tunjangan sertifikasi, isih ana rezeki liyane. Mikir tunjangan tiwa stres. Karman sing dikenal sregep nyambut gawe kuwi ora gampang pupus semangate. Dheweke nyadari yen bayare minangka guru swasta pancen gumantung marang sithik akeh murid. Sesasi durung keporo mesti bisa dirasakake wong sak omah. Luweh-luweh jaman saiki akeh sekolahan swasta anyar sing buka nganti tekan pelosok padesan. Sing ateges uga nyuda bayare. Mula Karman banjur buka usaha sablon lan konveksi cilik-cilikan. Pranyoto asile malah kena kanggo nguliahake anak-anake. Saiki dheweke bisa unjal ambekan landung. Anake wadon sing dirabekake kuwi wis mulang ing SMP negeri. Najan statusnya isih honorer. Ganti ngeragati adine sing ngancik semester loro. Saya wengi tamune tan saya sudo. Hiburan musik elektron gawe gayenge sing podo nonton. Peladen sing maune ibut ngringkesi piring ana sing melu jejogetan karo penyanyine. Enggo gawe guyune sing nonton. Watoro jam 9:30 ana sakwene tamu wanita teka karo ngumbar esem. Umure watoro 30 taun, dandanane katon nyolok, sandang penganggone sajak diselarasake karo rupane sing ayu. Tamu kuwi nuli lungguh ing ngarep panggung elektron. Sopo mas? Pitakone Murti lirih karo nglirik tamune. Aku kok pangling? Wangsulane Karman karo ngiling-ngiling sopo wanita kasebut. Aku durung nate kenal, ayu tur dandane menor. Ah, ora eling aku, mbok menawa wong tuane murid. Sampean ra ora ngundang wong tuane murid to? Ora, mbok menawa ana sing kersa rawuh ya monggo. Karman lan Murti kepengin nelesih sapa tamune kuwi lan ngendi omahe, nanging dirasa kok kurang sopan utawa ora pantes. Mula niate diwurungake.
lan sakwise dirasa cukup, tamu kuwi banjur pamitan. Kok kesesa mawon, ujare Karman karo nyalami wanita iku. Ambune sembribit wangi. Sampun dalu. Piyambakan mawon, sumelane murti. Diderekaken rayi. Kok mboten diajak mlebet mriki? Pitakone murti karo ngungak njaba. Tamu kuwi mung mesem, nuli jumangkah ninggalake terup. Karman lan Murti nyawang lungane tamune kasebut nganti mlebu menyang sakwijine mobil. Karman age-age mbukak buku tamu sing isih gumletak ing cedhak kotak wadah buwan. Goleki jenenge tamu kuwi mau sing nyatane ditulis ing urutan mburi dhewe. Ing kono tinulis arane Sas. Ngono wae tanpa alamat lan tanda tangan. Nganti rong dino candake Karman isih kepikiran sopo tamu ayu kuwi sak temene. Karman tansaya kepikiran yen ngelingi Murti nate butarpan. Ndakwa jarine tamu misterius kuwi simpenane Karman. Sengaja ora nulis alamat buku tamu, murih ora disemurupi jati dirine. Tentu wae Karman nampik pandakwane Murti, jer lagi bengi kuwi dheweke weruh rupane Sas. Kanti meneng-menengan, Karman pengin golek bukti kanggo nyatakake yen pandakwane sing wadon keliru. Salah siji carane ya kuwi takon marang kanca-kanca guru. Ning kabeh sing ditakoni ora ana sing ngerti. Seminggu candake Karman bali rada esuk, jalaran sekolah ngleksanani kagiyatan tengah semester. Ya kuwi tetandingan bal-balan lan maca guritan. Sing wadon isih bakulan ana pasar. Biasane bakda dhuwur lagi kukut. Durung nganti Karman jagang sepeda montore, dheweke sumurup kertu undangan gumletak ing meja cilik sing diseleh ana teras. Undangan kuning gilap kuwi nuli diwaca. Jebul sing ngundang ora liya Sas, wanita sing nate buwuh winginane. Ing undangan kono kacethok alamate Sas ing Dukuh Jatinom, Desa Ringin Agung, kajate Sas nyunatake anake mbarep. Iki lho undangan saka Sas, tamu ayu sing dandanane nyolok winginane kae, kandane Karman marang sing wadon. Sopo sing ngeterake? Pitakone Murti cekak. Ora ngerti, moro-moro wis gemletak ing meja teras. Sok kapan kuwi? Sok mben malam minggu jam 18 nganti rampung. Sampean melu ya? Ya, kari ndeleng sikon. Wangsulane Murti lirih, banjur jumangkah menyang pawon. Rampung sulat maghrib, Karman macak klimis, arep nekani undangane Sas. Murti ora bisa melu, jalaran kebeneran acarane bareng karo pengajian ibu-ibu PKK ing omahe Bu RT. Sidane Karman budal ijen karo nunggang sepeda montore sing meh entek cicilane. Tekan Ringin Agung sing nunggal kecamatan karo desa kelairane. Suasanane wis peteng, mendung tipis kagawa santri angin. Muga-muga ora udan, ngono pangajape Karman. Playune sepeda motor nuju menyang Jatinom ngliwati alas singon sing ora kajama aspal. Sedilo-sedilo Karman pelingguan nyawang kiwa tengen. Nganti wusanane pandulune weruh ana terup gedhe ing kidul dusun. Apa kae omahe Sas? Batine Karman karo nyelehake sepedane ing cedhak wit rambutan. Kahanane sepi, ora keprungu swarane sound system kaya lumrahe wong duwe gawe. Karman nyoba takon marang pawongan sing ngadeg ing cedhak wit rambutan. Apa bener kuwi omahe Sas? Sing ditakoni mung mantuk alon. Karman banjur jumangkah mlebu terup.
tekane dipapak sas karo sawetara among tamu. Oh, Mas Karman, monggo pinara. Sapane sas grapyak karo ngajak salaman. Karman lungguh ing poncot wetan. Mripate langsir nyawang sakupenge. Jebul sasmono klebu sugih. Omahe gedhong magrung-magrung. Tamune lumayan akeh. Ning anae antarane tamu siji lan sijine kaya-kaya ora ana sing kenal. Para tamu kuwi sajake luwih seneng meneng tinimbang guyon utawa ngobrol. Sing gumunake maneh, tamu-tamu kuwi sandangane padha ya kuwi ireng putih. Ah, mbok menawa tamu-tamu kuwi anggota paguyupan tinamtu. Ngono panyelimure Karman ing batin. Busanane sas uga padha karo sandangan sing dienggo nalika buwuh ing omahe Karman. Monggo Mas Karman dipun sekecakaken. Kandane sas karo ngulungake rawon sak piring. Kober mbalang lirik karo celatu. Ibu kok mboten nderek? Kleresan niki wau wonten pengajian ibu-ibu PKK. Wangsulane Karman cekak. Dheweke durung karep mangan rawon sing diladekake sas. Dene sas banjur lungguh njajari Karman. Gandane kembang sembojo sumebar nganti gitoke Karman merinding. Monggo to, dipun dahar kok mung dipirsani wae, kandane sas. Karman nuli nyandak rawone. Bismillahirrahmanirrahim. Grenenge lirih karo wiwit nyendok. Nanging durung nganti sendok diangkat, dumadaan trope horek. Para tamu padha pating jlerit karo nutupi kupinge rapet, klebu sas. Sirai Karman kliyengan, panyawange rada blawur. Apa sing disawang ing sak ngarepe wis beda karo sak durunge. Terup sing maune mentor-mentor padang dadi surem sak nalika. Sas lan wong-wong liyane ujug-ujug selain wujud. Ana sing mripate mendulu, cangkeme ombo, untune ringih-ringih lan rupa-rupa ngegirisi ngupeng papane Karman lungguh. Lan ora watara suwe, Karman sing tanpa daya ngeblak semaput. Nalika sadar dheweke lumah-lumah ing omah dirubung tangga teparo. Esok mau Karman ditemokake gumletak semaput ing ngisor wit rembesi. Sing nemokake murite dhewe nalika arep budal sekolah. Usanane Karman diunggahake menyang pikap, nuli diterake mulih. Iki fotone, kandane jumari, tangga kulon omah karo ngulungake HP-ne marang Karman. Fotone sapa? Pitakone Karman lirih. Karo nyawang foto mau, cetha yen foto kuwi mung nuduhake meja kursi tanpa ana manungsane. Nalika sampeyan mantu seminggu kepungkur, anakku rak melu rewang. Ceritane jumari rada lirih. Tamu ayu sing teko kari dhewe kuwi sengaja difoto anakku saka njero omah. Nanging ya iki asile. Sing katon mung meja kursi. Wanita ayu kuwi babar pisan ora katon. Anakku wedi njur mlayu mulih lan crita marang aku. Foto ing ponsel iki sengaja ora tak busak lan ora tak critakake marang sampeyan. Nanging nyatane ana lelakon kaya ngene. Karman unjal lambekan landung. Murti lan sawetara tangga liyane isih kagubel rasa wedi.